Oke teman-teman, jadi hari ini kita update lagi. Ki enek barongan delon. Barongan model opo ngene iki. Ki anu ya teman-teman, kira-kira ki barongane kakean kelayapan ya teman-teman, kakean keluyuran akhirnya seperti ini jadinya delon toh. Warnane ireng ki cara wong iki anu ki kakean dolan teman-teman. Dolan kathek ora roh dur karo wayah. Ora uli-ulian akhirnya seperti ini jadinya. Delok toh ketok mripate tok mentolong ngono iki. Kira-kira barongan seperti ini ki opo ya teman-teman iki modelnya piye iki? Apa barongan jeliteng apa iki kira-kira barongan model ngene iki? Beh kok yo enek wong-wong iki senengane yang hitam-hitam seperti ini ya teman-teman. Ki proses pengekliran teman-teman, kita review sambil santai ya teman-teman, soalnya ki aku yo ngerokok barang ki aku mari ngeklir teman-teman iki lho. Jadi review nih sambil nyantai lagi mari tak clear teman-teman. Jadi untuk kalian sing ora iso ngeklir seperti ini mending dicopoti ya teman-teman, ngeklire terpisah. Nek iki kan ngeklire iki langsung teman-teman, jadi wis tak puasang kabeh seperti ini baru tak clear ya teman-teman. Soalnya nguber waktu iki kan pesanan toko ya teman-teman, iki nggone toko lah, anggap aja ini nggone toko teman-teman. Jadi jenenge nggone toko kan yo ngono kae, minta yang cepet ya teman-teman. Jadi tak puasangi kabeh jebret terus tak clear seperti ini. Iki lho ketok ilate tok nih, ilate abang jerone ireng terus mripate apa ki abang seperti ini mripate iki lho. Mripate mentolong. Terus iki cara wong ki gusine iki kakean anu iki, kakean maido ya teman-teman. Iki lho gusine jadi hitam seperti ini. Biasanya kan gusi iki pink utawa abang ya teman-teman. Nah iki gusine hitam. Jadi untuk dirimu sing senengane keluyuran utawa dolan ra roh dur ra roh wayah wis mending gak usah lah teman-teman, mending gak usah sobo embong, gak usah manas-manasan di tengah sawah main-main layangan, tidak usah ya teman-teman. Kok akhirnya jadinya seperti ini, hitam pekat seperti ini ya teman-teman. Ketok emas tok karo abang tok. Ya ampun. Terus kita lanjut yang ini. Ki asine nggone toko kabeh teman-teman. Asine yo gak tak review, cuman yo gak apa lah kita sepil sedikit-sedikit ya teman-teman. Nah ini kemarin yang tak update putihan tok kemarin teman-teman, sing tak omong ki nggone toko. Lah sing urung delok bisa didelok dulu di video sebelumnya. Ki sudah jadi, ki juga proses pengekliran. Ini sisi pakai kulit ya teman-teman. Loh ki enek patrane juga di sini. Terus apa ki pilise ki model baru, model ada bolong-bolong kayak ngene iki. Boh model apa iki, sing penting tak garap dadi dhuwit ya teman-teman. Lah iki jadi untuk dirimu sing ra iso ngeklir seperti ini iki gak usah dicontoh ya teman-teman iki. Soalnya saya nguber waktu ya iki khusus wong sing apa nek ngarani sing kendel-kendel tok atau nek ora kendel ki ora usah, mending ndas sisik diklir dhewe, jamange diklir dhewe ngono ya teman-teman. Tapi nek saya iki kekendelen ya wis kulinane ya teman-teman. Jadi ya wis ngene-ngene iki wis biasa ngene-ngene gila iki untuk jamange gila banget. Lho iki untuk ndase iki mbuh ukuran piro iki ra ngukur aku teman-teman. Iki untuk clear-clearane seperti ini, gilap. Iki pesanan toko teman-teman. Asine ngene-ngene iki ora tak review teman-teman. Saking wong-wong kan penasaran koyo piye to nek nggone toko iki lah seperti ini. Lah ngene iki. Nek patrane terus ki apa nek arane iki. Sisike pakai 3 sap 16 terus pengae sisik enek apa iki? Enek iki lho teman-teman. Lah iki lho birune seperti ini. Terus kita lanjut ke jero teman-teman, ke dalam ki enek meh barongan sing opo iki. Sik kopi kurang tak ombe ya teman-teman. Kita sambil rokok dulu ya teman-teman. Jadi di sini kalau nge-review santai teman-teman, ki review santai sambil opo ki. Yo ngene iki lho teman-teman. Jadi mendinone ki garap-garap seperti ini. Kita seruput dulu kopine lagi.
masih panas iki. Enak iki sore-sore. Ini sore hari ya teman-teman, dengan matahari nih ke kulon ya. Bayo jan muwening tenan iki sore-sore ngopi karo delok barongan ki. Barongan sing kakean kluyuran nih seperti ini teman-teman. Iki kakean kelayapan raro dur, raro jam kon mae mulih malah dolan akhirnya seperti ini ya teman-teman. Mbuh ki opo iki jenenge? Barongan jeliteng mbuh opo iki. Terus ning jero di sini kita kakno sik lampune. Ya. Kita lanjut di sini teman-teman. Lagi enak barongan ki. Ki yang garapane anu wingi lho teman-teman. Sing barongan Thomas and Friend iki lho teman-teman. Sepur-sepuran Thomas iki lah iki. Untuk garapane iki jere garapan sik teman-teman. Opo iki? Garapan 2012 teman-teman jerene tapi jadi ya nggak tahu ya teman-teman, iki kan garapan 2012 katane bocahe teman-teman. Dikongkon review, dikongkon video bentuke lah untuk siunge seperti ini. Iki lho garapane tenan lho teman-teman, aku ya ora ngerti, sementing tak review ya teman-teman iki. Lah iki. Untuk aluse ini kasar banget teman-teman, iki sungute ya lawas iki. Terus anak mripate iki. Mripate mendulu iki jere bocah iki bolong teman-teman iki. Iki ngisore mripat jere bolong terus bocahe weducul lagi le didowempuli dhewe ngene iki teman-teman. Lho iki didowempuli seperti ini. Ya mbuh bolong tenan mbuh ora ya teman-teman iki. Mbuh bolong boga aku juga roh teman-teman. Oh iki siunge peh luwincip cacatane piro iki? Ji loro telu 3 teman-teman untuk cacatane. Terus untuk iki enak opo iki? Enak opo niki? Iki saya enggak tahu teman-teman, iki arep diapakno to. Mbut loro dideleh kene tok saya enggak tahu teman-teman, iki arep diapakno di anokno. Saya enggak tahu loro dideleh kene tok. Lho ora bolong lho teman-teman, iki berarti mripate ora bolong ya teman-teman, iki ora nek dempulane iki. Ya pun nek ditutup. Tapi gak mungkin teman-teman iki nek bolong iki. Soale dempulane rapi banget, tapi nek sing kene iki dempule koyo ngene. Lho, kemungkinan nek pomo kene bolong, iki dempulane jelas mestine koyo ngene iki teman-teman. Lah iki lho, dempul kene ini kan rusuh seperti ini. Terus untuk sisi sisi opo iki? Opo iki sisi kertas karton iki teman-teman. Iya kertas karton teman-teman iki sisi iki. Wuyo. Teman-teman iki sisi kertas karton teman-teman, kayaknya ya teman-teman. Nek pomo sak semen dipres ki nggak mungkin seperti ini. Pasti bentuke iki anu teman-teman, apa koyo sak ngono kae nek dipres. Nah ini koyo kertas karton teman-teman iki. Lho. Apa nek ngarani iki? Sing sak semen digawe wayang ngono lho teman-teman. Sak semen kuwi dipres ngono kae kan bentuke iki anu Yus koyo sak semen ngono kae warnane. Nah ini koyo kertas karton teman-teman iki. Oh iya tuh. Oh iya iki koyo kertas karton teman-teman iki. Banyak banget sisi piro iki nek diitung ki piro iki. Wah, akeh kathek sing ngarep sing ndi sing mburi sing ndi. Ora roh teman-teman iki apa iki? Depan karo belakang ki sama semua sisike teman-teman iki sing ngarep sing iki ana sing cuwilik barang iki. Iki cuwilik iki. Iki gowedi iki cuwilik lho. Piro sisike iki? Jiro 4 mo 6 tu 8 9 10 11 12 13 14 konti mulai ngitung maraya anu teman-teman apa melencong seperti ini jadi bingung nek ngitung jiro lupat mo 6 tu 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 selawe 26 27 28 29 30
telu siji, telu loro, telu telu, telu papat, telu lima, telu enam, telu pitu, telu wolu, 38 teman-teman untuk sisi iki. Terus untuk iki ne, apa iki jenenge? Apa iki jenenge iki mentol seperti ini? Iki kaya apa iki jenenge iki? Ya iki lho teman-teman, anu jengger iki lho teman-teman, bathok apa iki jenenge iki mentol ngene. Nah ini iki bunder seperti ini. Terus yo jangil ngene tok, terus iki sisike iki piye nek ngecat iki. Cacatane gak notok ya teman-teman. Cacatane iki ngene tok. Gak sampai notok-notok. Lah ini Ciro lupat monem tuwolu songo. Terus untuk hidungnya lah iki hidungnya. Loh, hidungnya mancung karek pendek seperti ini. Iki klasikan ya teman-teman. Iki model Tulungagung ya teman-teman. Lho iki untune kaya Eli Sugigi iki. Payo jan ra umum iki. Ra umum tenan iki delon untune lho. Pah. Buangir ngene. Mancung jan iki cara wong iki anu iki. Gusi tok apa nek arani untune maju ngono ki lho, kakan ngempeng ya teman-teman. Iki jerone ya enak ilate iki. Lho ki kok muni ting-ting apa ki? Apa ki? Oh enek klintingane barang ya teman-teman iki lho. Enek klintingane barang ning jero iki lho, iki lho. Wah, jan ra umum iki. Kok ya enek klintingan nek ngencepno piye iki? Oh di paku teman-teman, enek pakune seperti itu lho iki lho. Loh, enek pakune. Terus untuk bawane, iki gocelane sambungan teman-teman. Gocelane sambungan iki lho. Lah iki lho. Gocelane sambungan. Gak roh aku teman-teman. Terus tak ngene iki lho, rohku. Wah, gocelane sambungan. Karek nyambung piye iki? Nek nyambung ngene tok teman-teman. Lho iki lho. Loro karo teman-teman iki lho. Iki kene nek yo iki. Sambungan iki. Tapi nek soke pura iki. Oh tidak disok teman-teman. Wah lah iki lak ya digawe main mak jadukan sak dukan tok iki ya protol ya teman-teman, nek ora nek ano-ane ngene iki jane kudune disok teman-teman iki. Yo nek saithik ngene disok ra apa-apa teman-teman, tapi nek akeh ngene ya mending kita buang ya teman-teman. Kudune iki dibuang, aja disembung seperti ini. Lah iki sak entukan iki anu iki sak kuat-kuat lem tapi nek pegangan yo rawan teman-teman iki sak jadukan iki langsung pretel iki. Stoke enek nyembung ke mengisor. Ya iki lemes paling iki teman-teman, iki lemes iki. Lemes sing iki anu iki masih kuat, sing iki masih kuat teman-teman, iki lemes iki. Jane iki nek nyambung iki aja seperti ini ya teman-teman. Iki di apa? Dimajokno ngene, digraji. Cret diguwak ngene, terus iki gawekno kotak lagi kayak kemarin teman-teman. Ndawi kayak ning nggonku ning video tutorial penyambungan apa iki gocelan enek teman-teman. Jadi kalian bisa lihat dulu sing ning video lama-lama ya teman-teman, cara nyambung seperti ini utawa nyambung gocelan sing pedot, retak dan apa ngono kae wis pokok sing pedot-pedot lah. Terus untuk bawane nah iki kita olah-alik ora apa-apa ya teman-teman. Deleh kene teman-teman. Lah deleh kene engko lacat kabeh aku seneni wonge. Wis sisike yo akeh. Tapi ki apik teman-teman iki cara cate gak ngene iki. Mestine apik ya teman-teman. Cuman sing diingi sing apa sing Thomas koyo deke kereta api kok beda lah ngono lho teman-teman. Padahal iki gaweane ya apik. Loh. Tapi yang kemarin yang kayak Thomas iku kok beda. Oh, iki gaweane wong kepiye? Ya mbuh lah teman-teman, kita gak ngerti ya teman-teman, nek jarene garapane dhek dhewe. Tapi ya gak roh lah iki siunge bah dawa ngene. Iki kurang ngene ya teman-teman. Nah iki rondok ngene terus bunder ngene, jadi kurang melengkung ngene iki untuk siunge iki. Terus ki enek sungute barang ki cate cuma apa ki abu-abu karo hitam tok ya teman-teman. Iki abu-abu karo hitam tok. Ki cate apa ki koyo cat bensin teman-teman.
Jajal tak ambune sik. Wah, marai wis ketutupan anu pernis teman-teman. Nek cate mbuh cat obong, nek jerene bocah cat air teman-teman. Tapi nek cat air kok iki iso ngene kurang remang-remang ya teman-teman. Nek cat air mesti remang-remang. Nek iki koyoke duduk cat air iki. Koyoke cat bensin lah, cat becak teman-teman, cat besi ngono kae. Nek cat air iki mestine remang-remang. Uga iso kuwandel seperti ini. Lah iki kuwandel teman-teman. Terus sisike barang ki yo ngene iki lah iki. Iki beda-beda warnane, nek sing padang, nek sing weteng. Ya iki opo mosok sak seman to iku ya duduk kertas karton temen-temen iki. Nek sak seman gak kayak gini to. Lah carane anu piye Mas? Ngerti sak semen karo karton lah bisa ditelesi ya teman-teman. Iki nek pomo tak jajal tak telesi iki nek teles iki mlempes kabeh ngene iki lah iki karton teman-teman. Tapi iki sayange tak ora ngek to jadi saya nggak bisa membuktikan teman-teman. Ya iki untuk bentuke sangar jane. Tapi cate jane yo sing weteng ya teman-teman. Cate weteng sisike diganti semua jan sewangar. Sisik pilise ini diganti semua teman-teman. Terus untuk cate iki sayangnya cate seperti ini loh. Lah iki jane pomo cate tulung agungan weteng terus mripate iki gawe kene abu-abu jan sewangar iki teman-teman. Kita kukuti sik teman-teman, soalnya mau mendung iki lho. Lho, yamene iki wis mau mendung iki arep udan teman-teman iki wis gremes ae to. Jadi kita nge-reviewne ning jero ae teman-teman, sing mang tak kukutane ning jero. Ya iki wis ngguilap seperti ini. Ki dinggirno sik kita nge-review yang apa ki? Apa iki? Nggone anu lho teman-teman, nggone Sumatera kemarin. Lah iki masih segini nggone Sumatera. Masih gong apa-apa ya teman-teman. Ya urung tak amplas, urung tak apa grendong isore. Lah ini masih yang kemarin. Terus untuk yang Banyuwangi, lah iki Banyuwangi juga belum ngisore. Jadi untuk dhuwure iki masih segini lah. Lah iki kurang sak crit iki untuk dhuwure bareng aku lagi ngisore. Jadi tak selakno jamange dhisik. Terus untuk yang gresik, lah iki gresik masih segini lah iki. Gresik. Terus ki kucingan juga ada kucingan ya teman-teman. Lah ini. Terus iki anu teman-teman. Iki yang kemarin gone endi wingi? Gone Malang ya teman-teman. Sing garapane wong Tulungagung lah iki. Iki dijual teman-teman. Jadi wonge ora iso njupuk. Wonge nggak ada uang ya teman-teman buat ngambil iki. Jadi iki dijual murah meriah teman-teman. Iki ngisorane sing tak papras kemarin. Jadi ngisorane kita papras kan ngisorane wingi urung mari teman-teman. Terus digowo rene dandani lagi. Untuk ngisorane kita ganti baru ya teman-teman. Juga baru-baru nemen cuman ukirane sing baru teman-teman. Terus kene-kene barang ki wis tak benakno lah, cuman iki masih kasar iki. Jadi ini belum diamplas, engko ben diamplas. Ya menawa nek sing minat ya teman-teman, murah meriah lah iki. Tinggal ngecat putihan tok oleh ukuran 20 teman-teman. 19 20 20 teman-teman, koyo 20 iki. Lah ngono nek sing minat utawa ndas jamang juga boleh ya teman-teman, kok ben dicat cah-cah ngono. Wes ngono teman-teman, kok dilanjut ning video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juas.